sesung ngaku ngetongo ya wawo kelawan meka hawo hawo kantur angkoro senat yang setan kentayangan tangsa gawe rupin dong hingga pusing jaman hama keiseng mira keni wiso murko maperhatan ning ponco saben uasing mitro inambaran sekawalasan ingkang paring kamulyan sang yang jati pangeran jiwang go kalbu samudra kebuntong ing waku tumuju dateng Gusti jakang ngabur podo mati manunggal ing kawula Gusti rentek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Sampurno sengkol
nyetak sawah. Perwat ya bolo. Ono ing padepokan Satrio Wijil Budayurung padha katon. Hey.
siji mbok siji. Bakal tak. Tetar sepiro kan ilmu kamu tak turun ke marang sliramu. Sing ning ngono apa? Koe tanding marang dulurmu lanang. Pilih tanding ing dina iki. Yang terus tutup gunmu pada geladen orang yang tadi buang satria wijil budoyo bakal tak undahi. Thank you.
ajal kadek dayamu sepire di sasam. Yeah.
nyusul di sini. Baik aku seras-seras rontok. Nah kalau ini ini isen-isen ke aku. Wih diat manis. Tunggu balasan bu. Raden olah kanuragan bakal tak imboi ilmu kang olah rasa awak dhewe ning alam donya iki bos suwe bos akeh kang mbok lakoni brandal ngecu lan sak liyane. Nanging awak dhewe kudu eling marang Kang Maha Kawasa. Kang apa weh urip awak dhewe nang donya iki diciptake ora mung kanggo mbok gawe seneng-seneng mabuk madon lan liya-liyane. Nanging awak dhewe kudu mudharasa marang Gusti Kang Maha Agung kang paring sumber sedayaning sumbering urip awak dhewe bakale bali marang Gusti Kang nyipta awak dhewe kabeh ing sak tengering padusunan ana ing Bedhaya ya kang bun den lenggah iki bos bisa ngadep setunggaling papan ibadah kang bisa kanggo menengkung anjungkung marang Gusti Kang Maha Kawasa ya Kang Maha Agung. Pramilo aku pesen marang sliram kabeh liragat iki bos akeh bondo bio kang mbok cake. Pramilo yang tawas kupandang tetengering ngadan ayo podo doyo-doyo menengkung marang Gusti kang den ngarani ibadah marang Gusti. Pramilo pesenku sepisan maneh marang sliramu kabu yang tawas ngancik uyang kang tinuju kumandangi ngadan mengko padha daya-daya golek terto kang bisa nyuceni awak dhewe bisa kanggo sarana suwan marang Gusti Kang Maha Agung. Dadi ora cukup awak dhewe urip ning alam donya mung seneng-seneng aning kudu ngimbangi apa kang dadi lelakune awak dhewe. Laku kang ora becik sirnake.
lagu kang becik golek ana. Mudeng kowe kabeh. Ya. Matuk. Sik. Rumakno. Kaya ana telenge ngandhap. Asyhadu anna Muhammad. Wis tetenger. Anggone. Masjid kang diarani karo Kanjeng Syekh. Kanjeng Sunan wis diparingi tetenger masjid Darun Najah. Ayo padha ramekno. Ayo padha kebek-kebek ana. Penthongan wis tetenger. Beduk wis muni. Ayo padha daya. Daya salat penembah marang Gusti Kang Maha Kawasa. Thank you.
kesempatan malam hari ini saya ucapkan banyak terima kasih, matur sembandun kepada keluarga besar Betoyo tercinta di malam hari ini yang telah merekomendasikan dan juga telah memberikan kami untuk tampil.